Layang? Sama siapa ya? Oh, lagi saiki kowe nyadar lah nyesel. Wes kasep. Aku wes ora peduli. Biyen aku tahu ngenteni kowe. Tahu ngarep yen kowe bakal berubah. Tapi apa? Kowe ngelarani aku. Terus saiki apa? Kowe pangarep-arep apa? Kesempatan. Kesempatan sing endi? Saking pindho, loro, telu, papat, limo. Kabeh kesempatan wes tak kei. Tapi apa sing mbok lakuke? Egois. Kowe nglarani aku. Kabeh pangapuranmu sampai saiki ora iso nandingi loroku. Saiki pilihanmu. Uripo sak bebasmu. Tanggung kaya akibate. Aku ning kene wis mendem kabeh. Coba rasakno dadi aku. Aku wis tau ngomong, yen pengkhianat bakal ajur. Nyesel ing mrene.